Talilok lilo lilo leduk cepat nangong ojo kejer tangis anakku si gagus rupani yen nangis da ilang bagus tak kadang bisa urip mulya dadiyo priyo kang utama manuta marga bapa mutah bagus raki ane wong tuwa beliau manut dalanmu dati yuk padeh garik bongso bakon wala negrini jatuhus weja manang anakku kaik bulane datari kaya dan buto gilani lagi golek kalimu selamat butalmu ya selamat nangis talilok lilo lilo leduk balio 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 jobi cintaki balio menyang negara cari pati kau yenangis ropo muda bingung weda manang anakku kaik bulani datari kaya dan buto ilani lagi golek iya nangis bata lelok lelo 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 cepat nangok ojo pijet nangis tak abad cari pati kau iya nangis robo kodaki oi oi yo kodok devil of si kalau rolas pindong puluh cita gamer terima kasih. Juga terima kasih untuk Mulia Agung Sound System Audio still.
original rolas pitung puluh setel sini kota Blitar punya Indonesia. Nyuwun pamit sedulurku Mugi berkata putro Engga meniko Yudho putro saking Tlatah Blitar sampun katur panglipur ana ing desa Sumberdonga. Mugi-mugi saged dados pangarah pemuja dados guru seni ing Tlatah Sumberdonga. Matur suwun, matur suwun. Ayu, ayu, Yudho Putra. Rolas pitung puluh. Cita gameco. Kapan kapan? Padumane. Opo opo. Muka sing kuasa beri kesempatan. Aku ape banget ora kaya dino iki nyuwun pamit bakal tasalah wes lakon roko iya yuto awak kare bocah apa kabar kabar sik ro ayu Yudho Putra ing wonten dalem
Terima kasih.